Berita anget bolo teko Surabaya ya Allah. Jadi Khairul Anwar ex manajer operasional apa dirut ya. Dirut Bonbin rek ya Allah. Korupsi 10,2 M ya Allah. Negara dirugikan sebesar itu dengan angka 7,4 miliar iku mlebu nanggone sak pribadine. Ya Allah, dugaan penyalahgunaan dana operasional dari 2016 sampai 2024. Pirang tahun? 8 tahun ya Allah. Modusnya pengeluaran fiktif atau manipulasi anggaran pakan hewan. Pakan hewan. Pantesan lek merono kok ya kuru-kuru ngono macan, bruwang. Ya Allah, sing akeh iku apa? Ki jangit tok ambune pawesing ngono ya Allah. Kebetulan kan Surabaya ini kan ya kekurangan tempat-tempat hiburan ngono iku lho. Ya lokasi favorit ya nang Bonbin. Apa maneh murah meriah. Lagian ambek ana semenjak terowongan Jayabaya iku kan parkiran Jayabaya mlebune lewat terowongan Jayabaya tembuse nang gone Bonbin iku tambah rame koyo aneh. Nang jero iki ana tempat foto-foto. Apa ngono jenenge tembok-tembok ana layare ngono iku. Ya Allah dadak dikorupsi sak menuke ya kurang ajar wong iki. Dan pas ditangkep iku lho kok iso engguyang-guyu ya ujan gak duwe izin iblis temen ya Allah. Miris kok wong cilik-cilik golek duit koyo ngene nang ndur-nduran golek duit gampang embo. Goblok anjene kok. Koyo ngene gak pernah ono sidak ta. Berarti ngene BUMD ya. Berarti di bawah kepemimpinan Cak Eri to ya. Cak Eri ngono apa ya gak tau sidak ta ya apa ya bukan menyalahkan ya. Kinerjanya iku lho ya apa? Mosok sak Khairul Anwar iki dadi critane iki menjabat 3 jabatan nang gone Bonbin. Kok iso ngono. Dadine ngejokno duit dhewe gawe pakan ternak gawe apa-apa. Mari ngono terus tanda tangan dhewe. Ya Allah, iku konsepe lho ya apa sih rek ya Allah. Makane ta koruptor nang ngone Indonesia iki bedilen ndase. Aja dihukum suwi-suwi kenaken ngingoni mangan turu ngising tok. Dibedil ndase ngono wis kapok wis. Mari ngono terus di apa ngono ku jenenge rek di awetno koyo mumi ngono ku rek koyo Firaun ngono ku. Lah iku digawe museum koruptor. Surabaya duwe dhewe, Jakarta duwe dhewe, Jogja, Semarang duwe dhewe, wis kota-kota gede-gede nang Indonesia iki duwe diawetno nang gone kaca model akuarium ngono ku dikei biografine. Lah iki Khairul Anwar mantan dirut Kebun Binatang Surabaya periode iki tersangka kasus korupsi iki ben ero kejahatane wis enggak perlu enggak perlu dikasihani ngono lho wis. Kasarane kan juga memberikan edukasi ke anak cucu kita bahwa koruptor nang Indonesia iku hukumane iku dibedil ndase, mari ngono sak umur hidupe digawe edukasi nang gone museum. Wah, wis gak bakalan ono koruptor maneh wis. Soale ngeri delok bolongan peluru nang ndase apa tanah jantunge. Olah gawe klambi oren wis gak perlu iku aib-aib iku, gak usah negara-negara ham tae. Dikasihani tambah ngerogo rempel loh selama ini pejabat-pejabat iki wedhus.